Bismillahirrahmanirrahim. Sebagian para alim ulama niku, bahkan Sayyidina Ali karamallahu wajhah menyatakan bahwa la ibadata kat tafkir. Tidak ada ibadah yang bisa membandingi ibadah berfikir. Jadi tafakur. Niku tidak ada ibadah satupun yang bisa membandingi tafakur. Sebab nilai ibadah tafakur niku lebih tinggi daripada ibadah yang lain. Karena apa? Karena para alim ulama menyatakan bahwa al-fikratu sirajul qalbi. Sing jenenge berfikir niku adalah sirajul qalbi, padange ati. Jadi angger jenengan sering mikir niku janen-janen atine padang. Angger wong ora teyeng mikir niku jenenge atine peteng dedet. Niku. Mulane banyak orang yang tidak berpikir panjang sehingga dia mengakhiri hidupnya dengan cara yang sangat spontan. Kira nggih? Karena apa? Karena tidak bisa berpikir sehingga atine peteng. Nek atine wis peteng, maka tidak ada cara lain terkecuali mengakhiri hidup. Itu nggih. Jadi nek panjenengan setiap hari niku janen-janen disibukkan dengan pemikiran apa kehidupan sing nang alam dunia sing hubungane karek apa kali nafkah niku janen-janen panjenengan niku atine padang. Nggih. Atine padang. Maka kategori ben supaya ni atine padang niku kategori menurut alim ulama niku ada 5 hal. Nih, ada 5 hal yang bisa menjadikan panjenengan itu atine padang, atine luas, atine jembar. Ingkang setunggal fikratu fi ayatillah. Berfikir di dalam kekuasaan alias tanda-tandane Gusti Allah, kekuasaane Gusti Allah. Di dalam Al-Qur'an disebutkan wa fil ardi ayatul lil muqinin wa fi anfusikum afala tubsirun. Wa fil ardi lan ing dalam dunya ayatun iku ana tanda-tanda kekuasaan Allah untuk siapa? Lil muqinina, bagi orang-orang yang yakin, bagi orang-orang yang berfikir. Terus di mana lagi? Wa fi anfusikum. Janen-janen bukan hanya alam dunia saja, tetapi wa fi anfusikum termasuk di dalam dirine kula lan panjenengan sedaya niku janen-janen bisa nggo tafakur. Bisa nggo tafakur. Lah, contone kepripun? Nek kula lan panjenengan sedaya angger panjenengan niku berpikir terhadap dirine panjenengan niku bisa menghasilkan sesuatu yang paling berharga. Niki nggih, contoh. Gemien sak durunge ana kamera. Kamera niku napa nggih? Ya singgo moto, singgo video. Niku janen-janen nyontoh sinten? Nyontone awake dewek. Jadi mikire masalah mripate panjenengan niku diteliti janen-janen kok bisa meripat, bisa ndeleng, bisa ningali, kemudian bisa mengapresiasikan bahwa yang dilihat itu adalah warna hijau, warna biru,
sehingga dibuatlah alat yang namanya kamera. Dari mana? Asalnya dari mripate panjenengan. Di dalam mripate panjenengan ada yang namanya lensa, ada sing jenenge pupil, ana sing jenenge napa retina dan sebagainya. Begitupun di dalam teknologi sekarang itu seperti itu sama. Jadi akan menghasilkan sesuatu yang baik. Termasuk panjenengan melampah. Melampah kalau melampah angger misale jagrage niku kaya jagrag samparan, terus diganti jagrag niku jadi bunder, kira-kira banter ndi? Kan? Banter sing bunder apa jangan sing jagrage kaya panjenengan? Yang mbok senajan dawanana angger misale jagrage bunder pasti menang sing maka digawe napa? Ban. Mulane teng pundi mawon sing jenenge ban iku ora ana sing kotak nggih. Pamaning jagrage kaya samparan niku. Niku. Ya, niku tafakur. Jadi panjenengan tafakur niku akan menghasilkan sesuatu yang baik. Sehingga dibuat malih banyak. Nalikane panjenengan belum berpikir banyak tentang teknologi. Kepriwe carane angger misale apa gemien. Gemien niku angger wong Arab ngepet duren niku kan diangkruk. Diangkruk. Ya. Diangkruk ya. Dangkruk apa? Ya, iku lah pokoknya nyong ora ngerti. Ya pokoknya dipenek lah bahasane. Kan wong meneke wong sing duit keahlian masing-masing. Tapi karena pemikiran, karena tapakure panjenengan niku ben supayane wong wadon teng menek niku bojone panjenengan bat emane luar biasa niku didawekna apa? Anda. Jane-jane Anda niku kon marai wong wadon teyeng. Dah, gue. Niku nggih. Niku sing mikir jajal. Apa jenenge sing gawe Anda mbok ora? Niku jane-jane kon marai wong wadon teyeng. Carane pripun? Didamelna Anda. Teng para. Nggih. Gendeng. Ya, anggur neng kene sih orang nana wong penekan ya. Tapi wong kala-kala teh den anan deh ya. Niko. Jadi kembali lagi. Tafakur, tafakur tentang ayatillah niku bukan hanya di alam luas, tetapi di dalam diri panjenengan juga bisa dijadikan tafakur. Nggih. Niku. Contone malih napa? Bopong. Bopong bocah. Bopong bayi. Nggih. Gemien angger wong wadon niku ora teyeng bopong bocah karo jarit diguyu tanggane mbok. Loh, bopong bocah ora teyeng. Siki ya. Angger siki karena banget ting ibaratnya niku tafakur terhadap apa yang kita lihat niku sehingga dijadikanlah sing jenenge trolimu modal 500.000 ketone gagah didorong. Ayo, modelnya pitan 500 didorong arep bobotnya 20 kilo ya kuat. Niku. Oke niku nggih. Jadi tafakur penting nih. Orang yang tafakur itu
atine bakal jembar, bahkan akan menghasilkan sesuatu yang baik. Maka ayat ini menjelaskan afala tubsirun. Apakah kalian semua tidak melihat baik yang ada di bumi maupun yang ada di dalam diri panjenengan. Niku. Ya. Niki hasil daripada tafakur, hasil daripada eksperimen wong-wong sing cerdas, sehingga kula panjenengan niku sekarang niku napa? Apapun niku digampangkan karena melihat daripada kebutuhan pribadi. Niku nggih. Jadi nangger gemian misalkan kepengen duwe ilmu, ya bisa berbicara dengan jarak jauh, itu kudu nganggo ilmu telepati. Kudu puasane ya 40 dina, ora maem ya kudu napa jenenge? Mati apa? Pati geni nggih, pati geni. Kudu pati geni. Sing wong teh ora sepira nggih. Hanya orang-orang tertentu. Nggih. Dari hasil berpikir oke, sehingga arep kowe wong puasa, arep kowe wong ibarate wong pinter, wong ora pinter dalam teknologi. Seniki niku semua hal niku gampang. Oke. Jadi nek gemian misalkan ilmu nggo telepati, nek seniki nek panjenengan duwe keluarga sing adoh cukup karo video call. Gampang nggih? Gampil. Ki anaknya lagi ngapa ya di bel. Apa mah? Oh mama kan. Orang mbok. Ya karena kan sudah zaman kesini mriki nggih. Jarang-jarang seniki niku putrane kula lan panjenengan niku nyeluke mbok, jarang nggih. Apa si anak? Jarang nggih. Paling ya napa? Umi nggih. Umi napa? Ibu napa? Mama. Ya, nek mboke jarang ya. Karena mbok salah ya. Jadi sing jemboknya digawa bae. Ya mbok kliru. Lha niku kula niku kan nalikane kenal Jawa wong kene kok apa bae mboke diceluki bae ngados niku. Janen-janen menawa nggih. Jadi kata pengganti menawa niku mbok. Mbok kliru. Lah, mbok siapa sing kliru niku? Karena kula kan belum paham bahasa Jawa. Kembali Allah Subhanahu wa taala memberikan satu sinyal bahwa manusia itu mampu beradaptasi dalam segi apapun ketika dia mampu berpikir terhadap apa yang manusia itu miliki. Niku. Ya, itu salah satu. Afala tubsirun. Apakah kalian tidak berpikir, apakah kalian tidak melihat apa yang sudah Allah Subhanahu wa taala buat untuk kehidupan manusia. Di dalam Al-Qur'an itu di awal daripada surat Alif Lam Mim niku hudal lil muttaqin, bahwa Al-Qur'an itu adalah petunjuk lil muttaqin untuk orang-orang yang bertakwa. Kemudian yang kedua, fikratu fi alaillah. Jadi nek panjenengan niku kepengen atine jembar padang
berfikirlah fi alaillah, berpikir terhadap nikmate Gusti Allah. Ketika orang itu berpikir terhadap nikmate Gusti Allah, maka akan tumbuh al-mahabbah wasyukur. Akan tumbuh mahabbah dan rasa syukur terhadap Allah Subhanahu wa taala. Sing jenenge mahabbah niku kados niki. Ketika panjenengan berpikir dengan apa yang diberikan Allah, yaitu nikmate Gusti Allah, maam niku nikmat napa mboten? Nikmat. Kira-kira nek panjenengan maam niku mahabbah niku maman yang dimakan itu kira-kiranya dimanfaatkan dengan betul-betul atau dibuang begitu saja. Contohnya kalau niki, nek panjenengan melihat orang-orang yang ada di Afrika sekarang, hampir sekitar ribuan anak di Afrika niku, hampir ribuan anak niku angger misalnya badhe mam niku kudu ngangsu sing dawane puluhan kilo. Nggih. Ngangsu disit angger kepengen mam ngangsu disit antara ya puluhan kilo lah. Ya, angger nang kene nggih, angger nang kene kepengen ngombe nang ngendi anak nggih. Nang keran ya berak, nang sumur ya akeh, nang sawah ya ana. Apa maning seniki niku ana air galon mineral, nek panjenengan butuh ya tinggal ngebel mesti dijujuki. Tapi lihat anak-anak di sana. Sehingga Bilal seorang sahabat Nabi sing panjenengan niku ngertine angger wong adzan, kemudian wong sing nengeri salat tarawih niku disebutnya Bilal. Bilal niku adalah sahabat Nabi karena rasa syukur terhadap air yang dia gunakan untuk berwudu. Setiap setelah berwudu Bilal niku salat sunnah 2 rakaat disebutnya salat sunnah syukrul wudu. Sehingga Bilal ya wonge urung nang suwarga tapi sandale wis nang suwarga. Wonge esi nang alam dunya sandale wis nang suwarga. Karena apa? Karena Bilal itu adalah keturunan dari orang-orang Afrika. Melihat kesusahan ketika pengen ngombe bae kangelan. Yang kedua, Bilal itu adalah hamba Allah, seorang hamba atau bahasanya abid. Jadi budak. Jangankan dia memiliki harta benda, wong awake dewek bae milike majikan. Jadi anggar misalnya seorang budak ngode macul, kemudian gawani kerja mikul, niku hasil kerjaan niku tidak bisa ijik-ijik lah nyorek tukun nasi goreng lah, apa misalnya bakso, ini orang kena kudu diseterna disit maring majikan. Nah terus mame sekarang dia dinai warung majikan niku nggih. Nah, sehingga setelah bebas setiap dia melaksanakan wudu kemudian digandengkan dengan sholat sunnah syukrul wudu 2 rakaat. Sehingga diberikan karomah trompae wonge esi urip trompae wis butul swarga. Karena apa?
Karena mahabbah. Setelah mahabbah, bahasa mahabbah niku ya eman-eman. Jadi anggar misalnya nyongket tayang wudu jan, enggak nek nyong urip nang Afrika ta boro-boro tayang wudu. Sehingga mahabbah. Bahasa niku tidak mubadirkan. Tapi anggar wong Indonesia nggih. Anggar wong Indonesia niku anggar ngumbai, anggar urung ngentongna sejon niku urung rampung. Nggih pon? Nggih, Mbok? Nggih boten niku. Nah, mulane akeh anggar jaman kemen niku ben supaya aja boros digendol digawani maring kali. Ya seboyehe nggih. Arep setengah hari nang kali baya ora apa-apa. Anggar seniki niku kudu ngirit. Nggih, ya banyune kudu bayar, anggar listrike ya kudu bayar. Niku. Jadi mahabbah. Jadi mahabbah niku jare-jare niku apa? Memanfaatkan perkara yang tidak harus mubadirkan. Nggih. Jadi menurut ilmu fikih niku pergunakanlah air ketika wudhu panjenengan itu secukupnya. Dalam arti secukupnya itu bukan secukupnya menurut panjenengan, tapi ada takaran. Angger ngetutna secukupnya panjenengan, ya niku tidak ada takaran. Oke? Jadi kalau misalnya panjenengan bisa menggunakan air wudhu secukupnya, kira-kira secukupnya menurut panjenengan itu tidak ada takaran, itu malah jadi boros bagi yang lain. Jadi harus niki, guru kula niku pernah ndika harus niki. Orang yang pintar, orang yang ahli di dalam melaksanakan atau ahli dalam ilmu fikih harus niki. Nalikane berwudu niku banyu segelas niku kudu cukup nganggo wudu kawit kumur sampai nyumbah samparan. Niku jeung wong ahli fikih. Wong ahli fikih bab wudu. Jajan kali panjenengan wudu nganggo segelas. Bisa napa mboten? Hah? Bisa napa mboten niku segelas? Hah? Bisa. Temut-temut. Banyu segelas niku bisa dibuat susu suci termasuk wudu. Lah, kon anak kumur-kumur, anak kudu ngumbahi irung pesek kepripun niku? Ya. Lah, diambil sing fardune tok. Nggih. Furudul wudu tok. Berarti fardune wudu pertama adalah ngumbah wajah. Kemudian tangan 2. Kemudian apa? Ngusap sirah. Kemudian apa? Ngumbah tangan pun, ngumbah kaki 2. Cukup napa mboten niku? Jajal balikan malih. Nggih. Furudul wudu yang pertama nggih. Di luar niat kita sing kegiatan sing ngumbah yang pertama napa? Ngumbah wajah. Yang kedua ngumbah tangan. Yang ketiga ngusap sirah. Yang keempat ngumbah kaki. Cukup napa mboten? Berarti anggar segelas dibagi papat ya garing pirang milit tok ya. Niku sing digunakan. Tapi ngapa saged nggih? Nek boten saged diulangi malih. Nah, janen-janen sing sing menjadikan panjenengan niku tidak merasa cukup niku karena mamang. Nggih mawon. Nggih, karena mamang. Jangankan kon segelas, kadang-kadang nek panjenengan wudu ngentongna 2 ember bae kayang urung
suci. Mulane baleni ngumbah napa? Ngumbah wajahe ora cukup ping 3, kadang ping 5, ora diitung lah pokoke. Ya, diusak-usuk niku. Padahal cukup air itu mengalir dari atas ke bawah niku janin sudah suci. Ya. Jadi niku belajar. Sebab napa? Nah, termasuk napa jenenge untuk susuci atau istilahnya itu adalah panjenengan iku membersihkan toharoh, ya, membersihkan misalkan habis buang air kecil maupun buang air besar. Niku nek panjenengan buang air kecil, kira-kira nek banyune seaqua kae cukup napa mboten? Hah? Kurang. Lah terus dikapaken aku Masa seaqua kurang. Lah diapaken sih janin-janin? Dan jalan sing marekna ora bersih niku adalah mang. Ya, mang. Padahal fikih niku tidak seperti itu. Bahkan panjenengan misalkan ora de banyu bae angger misalnya arep suci bisa dengan batu. Dengan batu. Dengan batu 3. Nggih. Itu penting. Karena fikih itu bukan untuk memberatkan panjenengan loh. Ya sih anggar misalnya panjenengan posisi lagi di rumah. Lah sekarang panjenengan lagi neng tol, kebelet pipis. Ya. Mari. Nah, ya tisu bisa. Nggih, kali batu juga bisa kan banyak nggih. Begitu mandek teng napa bahu jalan panjenengan pipis niku menggunakan batu 3. Ya. 3 langsung suci. Lah sih keprimen carane? Saestu niku. Apa kudu nganggo tisu tok? Ya sih anggar anak. Ngaroran anak. Nah, niku cukup dengan 3 batu yang suci nggih. Nggih. Carane kepripun? Ya carane niku syarat yang paling utama niku nek panjenengan susuci kali batu nggih. Ya. Pertama nalikane kencing lah gampangnya nggih, kencing atau buang air kecil niku tetesan terakhir panjenengan niku mengeluarkan air seni niku dan niku sing dilap. Ya, jadi dengan cara istibro. Ya, ngeden lah bahasanya. Angger panjenengan ngeden dirasa niku sudah keluar semua, maka bisa menggunakan batu. Jangan sampai panjenengan kados niki dereng rampung teksi wonten misalnya teng mriki sing ganjel kok langsung dilap kali batu niku belum pas. Sebab kemungkinan panjenengan niku begitu menyat niku mesti ya metu malih. Nanti ku syaratnya kudu istibro, kudu di ngedena di bersihi lah. Angger sampun merasa sudah dikatakan rampung, maka bisa menggunakan 3 batu. Batunya sing gede apa sing cilik? Sekarpe. Sing penting panjenengan bisa njak. Nah, kalau aja waktu gede banget. Dari nggih. Nah, caranya harus niki nggih. Punten niki, punten. Tapi memang fikih harus ya. Jadi misalkan panjenengan tidak ada air maka cukup dengan batu 3 butir. Ya, kayak gini. Sekarang ke terakhir, ya terakhir. Niku didulit
dulit buang. Nggih. Didulit maning dulit buang sampai 3 kali dulit buang. Sudah selesai. Itu suci. Nggih. Suci. Angger misalnya ngangge tisu niku monggo. Tapi awas. Nek tisu nek panjenengan tidak hati-hati justru malah nambahi najis. Sebab napa? Sing jenenge tisu niku angger nek ngelap banyu biasane rembes. Rembes maring tangane panjenengan berarti najise mau neng kono jadi neng kene. Sampah mesti. Mulane kali batu niku jan cocok jane apa men batune sing kasar banget. Dulit kaya kan nggih. Ya memang batune kedah kasar. Ora kena batu akik dinggo susuci. Ora kena. Nek panjenengan wis duwe batu akik apik-apik batu meling-meling. Nggih. Nggih. Nggo thaharah niku maka dikatakan tidak bisa. Sebab itu lunyu. Ora bisa yaklau. Nggih. Ora bisa bersihaken najis. Nggih. Batu akik kan meling-meling nggih. Niku tidak bisa. Begitu sama. Nggih. Sama nggih ketika panjenengan buang hajat besar nggih. Bisa menggunakan tisu atau menggunakan apa? Batu. Ya. Ya angger punten nggih angger kepripun gitu. Ya sami kayak mau nggih. Sing penting ene wis apa? Wis tuntas. Senajan kue ene mbuh atos mbuh mencret niku sami. Bisa niku nggih. Bisa. Kali batu nggih. Bisa praktek bisa. Urung pernah mbok praktek? Nggih. Praktek niki. Dijajal. Nggih. Niku nggih. Jadi ini panjenengan aja. Fikir itu tidak memberikan beban maring panjenengan kudu nganggo banyu. Cukup dengan napa? Batu atau tisu. Ini kok nggih. Lah, niku termasuk fikratun fi ala illah. Jadi bersyukur dengan apa yang diberikan nikmat Allah Subhanahu wa taala tidak dihambur-hamburkan atau tidak mubadirkan. Jadi secukupnya. Niku. Niku salah satu berfikir fi ala illah. Dengan nikmat Gusti Allah. Ya. Maka Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha." Wa in ta'uddu, dan kalau seandainya kamu menghitung nikmat Allah, nikmat Gusti Allah, la tuhsuha, maka tidak akan bisa terhitung. Tidak bisa terhitung. Niku salah satu contoh nek panjenengan menghitung nikmat Gusti Allah dengan menggunakan apapun tidak akan pernah bisa terhitung. Bayangkan saja panjenengan seniki dalam keadaan sehat normal. Misalkan menyat kesemutan. Ya. Niku kesemutan niku wis ibaratnya panjenengan tidak bisa melangkah, juga panjenengan merasakan sakit. Dicekel kayong ora, ya pokoknya kayak wedi banget kan larane eram sih dicekel tok niku. Apa maning di keplek niku. Niku nikmate Gusti Allah niku kados niku.
Nek panjenengan dihitung saja ya, antara hidup sehat sekarang dengan merasakan di beberapa anggota sakit niku, jika dibandingkan berapa nikmat yang diberikan Allah Subhanahu wa taala, maka la tuhsuha, tidak akan bisa terhitung. Maka ketika panjenengan itu berpikir tentang nikmat Gusti Allah, maka akan terjadi, akan tumbuh sifat mahabbah dan sifat syukur. Yang ketiga, wa minha fikratu fi wa'dillahi ta'ala. Di ibadah yang paling tinggi dari beberapa ibadah niku adalah berfikir, diantaranya adalah berfikir terhadap janjine Gusti Allah. Kenapa ada istilah janji? Karena yang namanya janji itu sesuatu yang panjenengan itu pasti dan yakin merasakannya. Fi wa'dillah lil a'mali allati wasubiha auliya'u. Jadi janjine Gusti Allah niku nek panjenengan niku berpikir terhadap janjine Gusti Allah niku kaya ibadah yang paling tinggi di antara beberapa ibadah. Lah kok ana istilah janji sih kepripun? Nggih. Kados niki nggih. Jadi angger panjenengan niku berbuat baik, niku pasti dijanjeni perkara yang lebih baik. Contohnya, panjenengan niku nandur pari. Nandur pari niku saya napa mboten? Saya nggih. Kira-kira ada janji yang akan didapatkan apa mboten mriku? Pasti nggih. Pasti. Apa? Hasil dari tandurane panjenengan. Misalkan angger nandur pari ya dadine gabah. Niku nggih. Gabah yang baik niku akan menghasilkan perkara yang baik. Oke. Nek panjenengan harus niki, ketika panjenengan panen, kira-kira senajan niku sudah dijanjikan akan panen, tetapi masih dipilih. Ora sekabeh gabah niku digawani, pasti diirik. Oke, pasti diirik. Dengan apa? Dengan memisahkan di pari sing isi karo pari sing gabung. Niku janji. Jadi setiap manusia niku nang alam dunia niku janjine kabeh niku apik, tapi bakal dipilih. Maka Allah Subhanahu wa taala berfirman, fa amma man aqta wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lil yusra. Janjine Gusti Allah niku nek panjenengan kepengen diparingi yang lebih terbaik niku kudu diawali dengan panjenengan disit. Oke. Sebab ayat berikutnya menyatakan seperti ini. Wa'adallahu alladhina amanu minkum wa 'amilus solihati yastakhlifannahum fil ardi kama stakhlafal ladzina min qablihim. Jadi nek panjenengan niku dikatakan orang yang bagus niku janen-janen go nyelingi orang-orang yang dulunya orang-orang baik sekarang penggantinya panjenengan. Lah nalikane panjenengan niku sekarang jadi orang baik, pasti diganti dengan orang baik berikutnya.
Begitupun sama tadi. Ketika panjenengan nandur pari sing apik-apik dipilih, go apa? Supaya nggo bibit maling nggo nanduri berikutnya. Tapi angger misalnya anak wong diciptakan niku perkara sing ala, kira-kira bisa kesinambungan apa mboten? Paling-paling sing jenenge pari gabuk bagiane geni. Nggih? Dioper mbok? Apa di selip? Boten nggih. Sing jenenge pari gabuk niku pasti dilebakna maring geni. Paham nggih maksudnya kula nggih? Jadi apike panjenengan niki seniki niku janen-janen menjadikan pengganti terhadap umat-umat singgano sing apik. Lah mungkin angger kula lan panjenengan misalnya orang anak pasti diganti malih dengan umatnya berikutnya. Tapi angger sebaliknya panjenengan orang apik kayak pari gabuk, ya niku bagiannya api neraka. Harus niku nggih? Nah, mulai niku udah dikawitis perkara yang apik dulu dari diri kita sendiri. Niku jelas di dalam Al-Qur'an itu la yastakhlafannahum fil ardi kama stakhlafal ladina min qablihim. Niku pasti. Ya nggih. Mungkin itu saja yang dapat saya sampaikan, mudah-mudahan ada manfaatnya. Monggo sami-sami ditutup doa kifaratul majelis. Subhanallah wa bihamdihi, subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.